Lokpani wong karang sinom dewe sami ngormati. Ora bakal teka selawase ngajane. Ngebuk durung sih. Ah. Ora tegel isun sepuk saliramu. Mama mimire paling kedingin. Li perlu ana belas kasihane sira. Semangun. Wong peperangan aja mani lirane. Ning patine wis dadi resiko. Eladala. Asawange Tananawati. Roda murka. Bener-bener. Hayo semangun, kuraskan kemampuanmu semangun. Isun ora bakal nyepeleaken. Mencapai puncak kesabaran Tananawati. Semaun, lamun sirewong disura, titis pandeleng landep ing pangraita berusut jroning dumadi. Niscaya, apa kang bakal dumadi maring dirimu? Hong wilaheng, lemah puda lemah puda. Santi, lah wala wala kuota ilah bila ilah. Santi, ya Allah nyuruh kekuatan. Iya, Allah wabah. Cempleng baik, brupus bakal ngomong, sombong lo. Kader bocah masih mampu tri ngopong gre, karep ngelawanin kita. Rongkrak mantra siran, sembarangan. Sedinali, pala marta ingin disira anane. Sinjang kirut sejati nemayan, jajang gunung pinayungan. Sampai tinggalin wong kayu luas pantas den sawangi, luas pantas den sawangi gawe bae. Mama ku montor sarang mimi ku montor ketik wong kang paringe mandewi sarang mangkung bumi gede. Mama bumi santi, mama orang santi yang gede. Orang bakal tega, kena balas. Om seri yang gede, si bayar ini. Sarang bapak, warban kedik. Bapak wahabe kedik. Mama kaji di pone kedik. Sarang bapak dayue kedik. Kostion dewe ora bakal tega. Mama tanya sing bayarine. Mama karya bosikan bakar sami ngormati. Pengura lo saran wong kan paling emana sayang. Nok lusi wong rancenge ora bakal tega masalah wasepeti. Serang mau semati kedik sinde jauh kang somat dewe minangkane sami bayari. Mimi warsa mong cilok kewek minangkane serang tangso. Mimi warsa mong cilok sing dijelok kajanali selawase serang ake kekenite kedikong jangka tua. Tangso mati serang mimi warsa meketik mong cilok kewek.
tur dermaga deh kangemon kangemon gading bapak cari kedik sarang mimi enai kedik jalan di selawasi menangkan sarang bapak jirojan bos ente dewek bapak jirojan acara di kawengan oleh bareng kenang pas sing awit sore kedelang rupane gelisah bae kelawan banyu matane melimbang-limbang lagi duwe pikiran apa no orang ngerti bibi tapi sisi jarian yang bengikin nganti ora bisa norokaken jenere kene kuning batine konane mangan kanker kelingan pikiran kang ora karuan perasaan kang ora enak bibi sok kadang-kadang kekatun ning sing dadi laki kaya dene kang Semang kang lawas jamane berjuang mendampingi Gusti Sayyidina Ali Syiar Islam anak ing tanah Mesir bibinyanya jadi senangnya wis rasa kangen memiris sisi minatkan ikan hormat ini mama mimiku mengkore kedik sing emang dewe ya pastinya kapan-kapan gak balik nih ngano iya sih bi tapi orang kaya seperanti nih biasanya kang Mas Semangun setengah bulan balik nih panggonan nih kising dari keluarga tapi kok nih bulan-bulan kini kaya nih lawas pisan apa sih cuman perasaan ya bi hari pun ku perasaannya senang jalan ibu mimi aduh mami aduh bos martabak Arjuna ireng mungkin kang Mas Semangun blik yang balik nih panggonan bibi karena yen meneng ning omah selalu satru selalu bertentangan lawan Kanjeng Rama tuline gandi ramaku tak deleng-deleng akeni ning mantuku kayong madep rai mungkur ati bibi apa sih ramaku beli seneng ning kang Mas Semangun ya bi bapak kene diwane kedik sarang abawa hibik kedik minang kane mama lang miku kedik sing duwe organ sembilan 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 Senoku masih durung ngerti bae ning wong tuane Senoku. Ya bi ora ngerti. Sing awit pertama Senok demenan. Sampai Senok kawinan. Wong tuane Senok mak ora setuju anane Senok dikawin ning Semangunku. Ora setuju bibi. Iya. Alasannya apa Rama Madayim beli setuju alasannya Semangune wong larat arapane wong tuane Senok mah pengen duwe mantu ku kira-kira sing sugi bagian mantune wis tua gak tapi kenapa Rama pengen gelem waleni karena kepaksang waleni ku Senoke pengen kawin karo Semangun nangis bae ora ana iya sih bibi mulane sampai kapan bae rumah tanggane Senok kaya-kaya mangsa harmonisa mangsa senenga sebab pihak ketigane kudu wong sejen wong tuane Senok dewek terus kan Rama perasaan wis telung dina lakan yang panggonan ya bi iya mangkat mendi bi ya ampun mendi wong tuane Senok manda gak kaya wong enom kan kah
pengennya kang gembule kaning bocah-bocah sing masih remaja yen ana tanggapan ya pasti ngembule karo bocah-bocah nom. Aduh bakate kudu bibi kandang manok mangkel sebenarnya maning wong tuane senokku mangkelnya kenapa bi kelenok laka maning sing ngomong-ngomong akan ku masalah dunia baik dunia baik abit kapan sih lama kaya konon ya bibi perasaan lagi mama beli bi ya lama ku wong baik baik-baik kapan enok mulane selawas-selawas wong tuane senok mah beli payu rumah tangga soten wong wadon sekabiane sing pada randake deleng wong tuane senok ku jiji jember. Ih, bibi mah kaya konon sih. Weh. Kula mah curiga ning Rama beli takatakan ning panggonan kibi. Aja-ajang kepro ning wong wadon. Ya wis kare dikawinaken bae lamun ya duwe temenan manok. Tole lamun seneng di rumah tanggane pengen senang, pengen bahagia. Senok kudu gelem ninggalaken umah kia. Kongkon men di siti jariae. Tiburi semangun. Kang Mas Mangun di pejar balik ning bibi selalu siar Islam. Ya bagaimana jarang balik ya pastinya kan dua sedulur ya orang ini kanan. Oh. Wis mikir manok aja nemen-nemen dipikiri ya. Bi. Sing siapa Kang? Apa lamunnya? Oh, Kang Ujer. Nah, sekedar terpayah macan. Ya, abi terparah-parah. Ya, sing Abah Wahid minangka bapak Tuhan Diwan. Aduh, dulu rebibi kuno. Kanggo ngormati Mama Kuwu Muntur. Mama Kuwu Muntur sing duwe wilayah. Sing siapa teh? Ah, sing Kang Lurah. Kanggo ngormati Nok Lusine Keding. Laklusi Mimi Karni sareng Bapak Bodin sing duwe wilayah Nok Ratnane Keding kanggo ngormati Mama Kuwu sing duwe wilayah sareng Kang Lurah Losarang sing duwe Balong Asat disambung terus karo Bumi Losarang minangka Mama Bumi lah Mama Bumi Santing ya Mama Kuwu njaluke karo gamelan Mama Kuwu tepanitia sing njaluk karo gamelan ae Bu wis kula dadak lalena suara Kang Warjuk Kang Warjuk siapa kun? Kang Warjuk wong jangga hei ke sekalian ya Kang Warjuk sampean silungan santer kanggo Kang Ujere Keding ya sing duwe kali sana ke sing Mama Kuwu kinok oh Mama Kuwu bengin matanggaan kuno bi ah kuno senoknya pernah jadi wong kene kuno pernah sih oleh pirang tahu lawas bibi kota gendok sampai wis deputu kanggo mamae Bayu Gali Mimi Karni Mimi Febri spesiale kanggo mamae Bayu Gali jaluk lagune Jejuragan Empang ya saloke bisa pun ya bisa gari karoni ngarep mabli bisa ya bibi. Iya angel diganti bayi sing manjing-manjing nok nyem dan ayo nok nyem sing dua jabang bayi dia nyem belum siapa iya mamanya gendis ah oh, mama mimine gendis iya nih nganan ya yang daun dongolnya nok sing ganti bayi kuno sing dua wadongkung kuno anake iya nang maboke kecubung aduh mancing ridon iya dengar mari tekang temune maboke ning cinta kang ujir apa tambah nih tanggana klusin klusin kelingan bae wong ranjeng kancinge ning klambi Nok Lusi mancing metune miring kanggo Kang Warju ngedani kekasih Kang Ujir setengah sinti gulabi eling-eling hey. Wis lawas demenan Nok Lusi hey. Ya
kekasih mamaku ngawine wong liyan coba senajan kakang Nokratna wis duwe rabi mimikarni yen sampean melan sing sering memon dupai dalan maklusi urip sebatang karan noklusi ditambah ketinggal cinta kangwane bayu mabuke kecupu mari tekan temune mabuke ning cinta noklusi sayang apa tambane gula kelingan bayi enak lusi mani enak lusi kian kancing ening klambi nok lusi hey. Mancing metune miring nok lusi coba ngedani kekasih nok lusi sayang setengah sinti nok lusi beli eling eling ditarik dingin kanku nok lusi wong ranjeng sing ayu dewe noklusi hey. Noklusi noklusi ini sayang mene noklusi sing ayu dewe kanggo noklusi bari joget ning arep noklusi wong ranjeng toba toba noklusi bagi bibine nok noklusi noklusi wong ranjeng kewek noklusi noklusi eh noklusi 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 mali di peragat nandu tobat noklusi noklusi hey. Noklusi mali di peragat wit lawas jemana noklusi sayang karo sampean apa sing dadi ngenese ngawine wong lian kanggo noklusi senajan kakang mamaku wis duwe rapi kanggo kang warju wong jangka sing sering nemoni kanggo mama pusiro sarang urip sebatang karat ditambah ketinggal cinta maboke kecupu mari tekan temune mama bumi enak lusi maboke ning cinta mama lura lo sarang apa tambane kang warju wong jaga kelingan bae kancing ening klambi apa wahid mancing metune miring bapak tuane diwan ngedani kekasih mamaku wune keding setengah sinting naklusi budane gendis beli eling eling kang warjuk maning wis lawas jemananok wiwin bunda gendis karo sampean sing dadi ngenese ngawine wong lian senajan kakang mamalura mama bumi wis suwe rabe mamaku naklusi yen sampean melas noklusi sayang kang warju sering ngemoni wong jangka dedek urip sebatang kat Nokratna hey. Ditambah ketinggal cinta kancing ening klambi mancing metune miring anggap lusi ngedani kekasih nok lusi sayang setengah sinting gula beli eling eling bibi
kangge mama lura lo sarang. Ayo nak di senggol-senggol. Sarang mama bumi, lo sarang mama bumi santi. Kanggo bapak ibu panitia nak. Terutama mama kuwu sing bayari, mama kuwu muntur sedulur dewek. Ajak lalen kanggo nak busi. Wahid, mbok tuane Bayu Galie kedi. Karo kawar juga kedi gong jangga. Wis lawas cemenan karo sampean. Aje sing dadi ngenese ngawine wong liyan. Angwar jamah dialog ya. Bokat kian Senok lagi ngadepi masalah. Sapa weruh kok tau ningar Mas Senok ketemu karo Kejayan. Amin bibi amin ya. Assalamualaikum. Ku ramane bibi. Waalaikumsalam Rama. Salin. Mong ah. Aya tamu bae. Sing ngarani wong enom karo wong tua kudu sungkem bibi. Dosa nok. Ah, kudu muhrim aku dosa. Sampean meta jaran sing ngendi wong salim dosaku? Aya jarane wong Islam. Endah bakal ingsun teko prengut dianggepe bujang apa bidane. Sampun Rama, sampun emosi. Napsu kuno nok bakal dewe tengah kempong bala kamaning bebalik ku amuk-amuk kono. Sampun kepancing ning bibi nyanyem Rama. Sing pun dimamang sampean Rama? Tas lunga-lunga bayi. Tas lunga-lunga maksudnya wonten tujuan anak tugas. Ya anak, anak keperluane. Rama mah bakal lunga-lunga ku ada kepentingane. Mulane bakal teka olah rezeki. Alhamdulillah. Ya iya. Ya syukur hari sampeane balik olah rezeki mah. Mendi gini, semangun gini mendi. Boten wenten Rama biasa sibuk siar Islam. Lagi apa? Siar Islam Rama. Masya Allah, siar Islam tiap dina lebih mandek-mandek. Bagian keluarga maklanti. Kalau sampai aneh maning kaya nembe berubahe, duwe mantu kaya kononku. Iya, anu namanya. Ya wis. Ya mung bae mengkene rungok kenal. Kira-kira nganggo aturan sebenarnya mah. Konon kepentingan keluarga ya kudu dicumpuni ya siar Islam kewajiban ya kudu dijalanakan kudu dibagi-bagi oh nok nggih Rama Senok pengen gelang gede ya kepengen Rama kalung gede kepengen aduh nyanyem ya pengen hari sampean harapan ngeboni mah nah ora angel tas oli rezeki kinya alhamdulillah sampean tas angsal rezeki Rama oli rezeki tapi rezekinya sing barokah aja sing aram-aram ah aram-erem sing penting mah bakal rezeki ya rezeki wah usah aja mau di haram-haraman maning. Rezeki sing pundi tas gajian apa naik gaji sampeyane Rama? Senok sayang ning wong tua. Banget Rama. Siti jaria sayang ning sampean. Syukur anak tunggal. Langka maning kutu kasih sayang antara anak karo bapak. Ya iya tau li bare kadran wong tua mung kali siji-siji nek. Ya. Kebalikane anak kunyung sampean kumung siji-siji nek. Bakal Senok sayang jam kieun dina kieun ya rungokna diwalik dina kieun jam kieun detik kieun jaluka pegat ting lakinira astagfirullahaladzim oh jaluk pegat Rama iya Siti Jaria pun jaluk pegatnya Kang Mas Semangun iya alasannya napa niku Rama alasannya Rama ini bisa tujuh wis kari ngomong mengono. Ya Allah Rama sampean sayang boten sitang Siti Jaria ya sayang bayi kenapa sampean kepengen misah na rumah tanggane Siti Jaria Rama aja watir beli payu no aja watir beli payu
wong lanang pirang-pirang. Ramaki terus terang bae lamun belum tak buka nembe pisan tas nerima peminang penglamar sampean kok iya lamar nglamar no kayu Siti Jahriyah iya no kayune durung pegatan wis bla apa munalkeun jaluk pegat ko tas nerima peminang pak mas bisnis intern berlian delengan ning peti ya Allah bibi wah hah kuleku penglamar si nendi no kayu durung beres atau li no kayu laka masalah kelawan laki neku si nendi sing Bagdad sing Bagdad nyanyam pimpinan Bagdad Prabu Songara Prabu Songara demening no kayu Siti Jahriyah la ilaha gusti Rama sing emut Rama anggur-anggurane sampean duwe putri cuman sanunggal sampun rumah tangga tapi kenapa sampean wani-wani nerima penglamar mali Rama toli bareka punten ya gusti kaki madajim singarane wong tua dosa sin beli kena diampuraku megatakan keluarga megatakan anak mantu iya ya bi Rama kelilipan apa sih gunubi la ilaha illallah orang kayak biasane Rama biasane nasehati bener nih Siti Jahriyah tapi kok kena ngapa nih dinakin sifatnya Rama berubah bibi painganan telung dina ora balik-balik apa sih harta sing bisa ngerubah pikirannya Rama ya bibi ya iya waktu ala senok mah kaya konon baikku sing dikandak akan ke dunia baik mulane pikirannya pripun Rama rungo kena ya Kanjeng Rama laksana srengenge wisananing penawat kulon arep wae apa senenge nyanyem arep wae apa enake ganti pegawe ke Rama mah terus terang bae kader melarat ku sendeng-deng pengen sugi pengen seneng nok maafkan Siti Jahriyah ya Rama iya mbok menawa Siti Jahriyah durung bisa nyenengke Rama mbok menawa Siti Jahriyah durung bisa mulang trimaning wong tua Rama tapi mbok menawa kapan bae waktune Siti Jahriyah bisa ngupahi kasih sayang kang setulus hati maring sampean uga kebahagiaan maring sampean Rama rungok kena nok wis langkah harapan bakal nyagerakan laki Rama langka langkah harapan kanggo seneng langkah harapan kanggo nyenengaken aku ya terus terang be nurut tebeli mong Rama nurut tebeli kulane sayang lan melas ning Kang Mas Semangun senajan urip pas-pasan tapi Siti Jahriyah bahagia rumah tangga kelawan Kang Mas Semangun Rama pasuma sira kono tak eman tak sayang tak manja ya Allah Rama ku sewot Rama ya ilaha illallah dipikir ya kerancingan apa wong tuane senok ya gawe keder temening pikiran arek sayang ke wis iso dong wis iso dong tekane aku tetap kelingan kalorah rosan lagi waktu kang bumi rosan masih bebarengan lara perasaan Siti Jahriyah
rumah sakit cari aja rum bisa gawe bahagia nih wong tua. Tapi kudu berbuat apa bi Siti Jaria? Siti Jaria bi tepung kiri sayang ning sida dilaki. Bakate senok sayang kelawan sida dilaki. Sekian senok wis dewasa wis rumah tangga. Aturane senok anane ning lakine senok. Kang ora serang-serang kanggo mino serang kedih. Sampunlah ni masalah basing. Siti Jari aku duka pribet bibi nyanyi. Anak soten senoku masih cilik. Apa maning sekin senok wis rumah tangga bener. Lamun senok orang nurut kelawan perintah sing dadi laki senoki dosa. Ya Allah. Siti Jari yang kayak mangan buah si malakama bibi nurut ning wong tua priwen perasaane Rama bibi ari nurut ning wong tua priwen perasaane Kang Mas Kang Bumi santinge kedih sareng Kang Bulo sareng kedih Kang Tuan ngormati sampun lamun kuwi mapili borong pikirane nok ayu Siti Jaria. Melas ning laki senok kudu tiburan laki. Melas ning wong tua senok kudu pegatan karo semangun. Wis titik bibi manok. Ayo terus. La ilaha illallah. Iyen pancene. Pokrole makin ya nek. Gila-gila dikayawa. Mabok dunya dipikir-pikir mas sampeanku. Megataken anak mantu sareng bawang itu gede minangkan kantun hormati anak-anak aku dewek dudu anak sila dudu apa nyanyam setan ora lagi ngaku los anaknya sampean kenapa sila diwuruki mengono tapi sekian Siti Jaria ini rumah tangga wak anak soten mau bengen ini mah tanggung jawab itu tuh ini sampean ini lakinya semangun woki kuali kurang-urang apa sih terus singarane wong tua wak bakate pengen di emaning anak mantu tuane carane aja kayak konon wak apa weru nih jodohnya ngomong sampean gang mamaku montur mimiku ikedih ning bakti nangkar kaya kita gak ngerti ini apa bener nyanyem lamun anak wis bisa si wong tua los aja kesanding masih ini ngomong wong tua bakal pengen mangan dadak wong tua utang ateng ngomong bani mantu beli suti tuya akhirat ya wajar karena sampean sih jadi wong tuane lu sila setaker beras setaker ruya baik karo wong sejen maling karo anak mantu dewek perhitungan sampean berarti jahat sampean itu wak wah dosa wak sampean itu senat jenera geng-geng ning batine kang bumi santing kang bumi nosaran sampun ngelamun lamun sampean orang kena delingakan selagi masih pada uripe bebarangan ketongton wama dayun tongtonan sampai tengah esok sih oh teman bakat ini tongtonan oh wongin usulah ini kayak macan iku sesuainya kurang ajar sila bujang hece timpani disandangi dapat kena pengen tuku boreh ke sila kena jalukan kita eh ya pantes dong sampean majikannya kula negara tenaganya orang menggawin sampean masih apa kau jalukan paku rumah oh wongku sangat jenarat gane angkang nanging ning batine kurane man agar kelingan edan batayi pikiran usedan sila si soang marani majikan sedan rong edan cerong Rama Madayi sampean kong anti berubah si Rama
kaya seperantine sampean sayang ning Siti Jariah kelawan setulus hati. Tapi kenapa sampean karena harta mata batin sampean tertutup kasih sayang sampean langka Siti Jariah Rama. Sing melasan yang pula Rama kambula wes gulane dadi kene Senok bakal dadi rabine raja disembah-sembah ya seneng wong disembah-sembah wong Senok Rama wong rumah tangga senajan tunggon harta durung tentu rumah tanggane bahagia Rama ayo saja kakak cerita ayo mangkat hei angkat hei angkat hei angkat hei hei tolong kita tolong hei Fatimah Dayim astagfirullahaladzim harap kapan sadare sampean kuat ngedali selawas serang duit dan enak ketik wong losar Siti Jariah digeret-geret dengan dia harap digawani Bagdad kayaknya makanan kaki madayin tuli laki ini gimana orang teka-teka teman lah lah wong nembetas diomong makan pun Jariah si kakang teka rayi Allah kelangan sampai lewes sering nama bumi pula nema wong lo sarang kakang kangen rayi mendi sayang berantakan temen gini semangon lagi ngomong karo siapa ngelendeng bae dhewekan ku ya karo wong wadon nanti wong wadon nanti mendijah ria itu la ilha ilwa muka madrasulullah lamon jatakane sing mau pasti sampean kiweru kejadiannya no kayu Siti Jariah ki sekian wis aja kelangan keluarga sampean no kayu Siti Jariah sekian no kayu Siti Jariah digawa bapane ya wis enda bi pokot pen jalan-jalan bi la ilha ilwa jalan-jalan digawa ku Siti Jariah ku beli arep digawa jalan-jalan beli arep dijodohkan karo wong lanang sejen guyun berarti sampean kopi Jariah kan wong duwe laki bi masa iya garep dikawin karo wong sejen si bi temen kita kaya iya iya nuna maweru Siti Jariah duwe laki lakine sampean den semangun tapi wong tua nenok ayu Siti Jariah ku kaki madayim ku orang setuju karo sampean ku orang setuju iya bak orang setuju ya si ngawit mau bi kenapa dikawinakan bi nah kepaksa Siti Jariah demen pisah nih kono wow mana mabuk jodohnya karo sedelan pengen baru beli iya ncong pireng ceritane iya priwin bi sekian kaki madayim kia nerima penglamar sing Bagdad bakal ing Bagdad iki sing demenok ayu Siti Jariah ki pemimpin arane Prabu Songara oh mulane sekian Siti Jariah digawa malah ning Bagdad temenan ta sampean kipi beli guyonan beli yakin kita ki mau kita semelu tukaran kini belani sampean ki iya beli sampai di wis kin maja dipikiri ya jareng basane ater wong wadon ayu beli Siti Jariah dewek wis kali lu rumah ning bae akeh bocah wadonku kula ora seneng kran bocah wadon sejen bi demen nek lawan Siti Jariah bi iya pertama nek mah beli seneng malah mana mah kok seneng kok ana ta bakal sing dari penggantine bi ya di sampeyan gelem ya ana sapa bi karo kita bi ada pada bayi gede nek ya aja sangat guyon baik bi beli yakin busuk bi terus terang bi
Apakah benar sampean iki eman lan kasih salah yang kelawan kula, Bi? La ilaha illallah, bli eman makin tak kumang sampe lewat tukaran kelawan kaki mada ajib kin kimbelani sampean jar dek mah. Lamun toh bener sampean eman lan kasih sayang encang tibur anak kula, Bi. Nuju ana ning Baghdad, Bi. Aja aja. Sedurunge sampean tekan ning Baghdad, gak sebab sing aran Prabu Songarah ku akeh tentarane, akeh prajurite, durung ketemu kelawan siti jariah sampean ku sembelih dingin. Lebih baik mati, Bi. Tenimbang pisah lawan Jahria. Nok Siti Jahria si kakang rayi. La ilaha illallah. Kanta sindarani cinta setulus atika. Kita mah pernah didemeni wong lanang kabeli mengkanan. Pikirane wong lanang sing pernah demeni kita. Pernah kita digawani tukang becak kubasane selos temen jenya nyemah. Hari kan masa petekat mati hari beritik tiburi ya keder ya Den semangun hati-hati Den sarang sarang mama bumi santinge kedik minangkane kang merengaken kang ora lo sarange sing bayare aja lali sawasi alhamdulillah ya Allah arin belengaken no kayu Siti Fatimah najana ditinggal lakine kaya dene Gusti Sayyidina Ali selalu tabah lan sabar sampean senajan ragane angkang mabumi lo sarane ning batine angger kelingan bener kelawan pangandikane waketel tapi sebaliknya Fatimah sabar lan panarima sebab apa Kang Mas Sayyidina Ali pinang kasih ngepadang pasir wong Mesir tapi maksa ngangen-ngangen wa singaran kangen lan kerinduan kang semakin nampak ning pelupuk mata tapi apa daya wa lamun tak terus menerus mikirakan Kang Mas Sayyidina Ali Kang Emon ulo sarang kemangaka dewinya mulane Fatimah pesen karo sampean ya wa nggih mangga nok ayu aja sungkan-sungkan wa ketel jaring pasane bebarengan ngalor ngidul ngetel ngulon selalu berdampingan kelawan Fatimah ya wa nok ayu Siti Fatimah aja wakir nok ayu kaya dene Gusti Sayyidina Ali pernah ngomong ni wa ketel prime jewa tulung jete aja sampe nambala was kulane dadi kelingan nambala was kulane dadi kemut ninggalaken no kayu Siti Fatimah sebab kaya dene Gusti Sayyidina Ali lagi berjuang ku koten je ngomongnya ku sik mantek dadi pikiran awan kelawan bengi-bengi Fatimawan kang gombrantas kaum-kaum kures kang gombrantas wong-wong sing selalu menjolimi wong Islam tapi terkadang perasaan Fatimah berpikir wa takdir kang ora kadi pungkir mama miliku muntur dewek sing paling sayang lah eman dewek sekuayang rong kuayang wa
jareng basane sing ora dipengeni kelawan diri pribadine Fatimah terjadi. Mulane awan kelawan bengi dedongak langka mari-marine ya wa, demi keselamatan Kang Mas Saidina Ali ya wa. Bener kuno nok ayu ana paribasa nok ayu Siti Fatimah istri Kang Solehah sing setia karo lakine. Oh ya nok ayu iku wah non biasane lamun angin wis sumaliwir gegodongan indah tur maliwarni kekembangane semerbak Fatimah beliatu-atu kelawan Kang Mas Saidina Ali ya wa. Tapi sekian lah ngapa Fatimah ketinggal dheweka bawa rasa kangen lan rindu lamun tawis kelingan hari wong demenku mengkenen wa. Aja maning ditinggal wawulanan, wawulanan. Ditinggal tetahunan ya. Senajan ditinggal sedelat kayane sewindu wa. Singaran wong demen bener apa maning wis dadi ikatan rumah tangga ya no sampean wa. Lagi bengen karo waketel biang si prime perasaane pada beli kelawan kula wa. Lagi nalika roketel biang beli ado-ado mok ditinggal-tinggal kok. Iya ya wa. Jareku are wong demenku selangkai setindake ikulah kecemburuane wong wadon. Oh, bareng gari wong demen makana. Najana lak wong ana sendale beka senenge dikejagan kana nok ayu. Iya ya wa. Ya wis itung-itung kanggo ngormati mama bumi losaran. Mama bumi. Oh, dihormati. Wis mama bumi. Mama bumi losaran. Iya. Dihormat jare kemasyana nok lusi masih jiwa ajak lalen karo kanggo kang capane wong manggungan ning wayah bengi sun lamun dheweka bari dunjang nok epa ewa. Pikir melayang kelingan pujaan mama bumi tangisan rindu ora kenyataan sebab kian tinggal kenangan bunda gendi ibarat kembang sing cukul ning watu beli tambah megar malah akhirnya layu arep ulat ulati menghenti pun degeni sebab dia mung hampir frustasi saking setmai nok angel kanggo bundai gendis bos jabang bayi wong sing paling ayu dewe kanggo mama bumi lo sarang ya wa diundang mama kue genting nok ayu mama kulo sarang e ajak lalen karo kang capane wong manggungan calon tuan rumah kanggo wong manggungan calon tuan rumah kang capan nok epa sing duwe nok epa angin tulu sampai kaget kekasih ningen di anak matur no angel sun rindu wis pengen ketemu sun ora sabar bosen tolong ibarat kembang sing cukul ning watu beli tambah megar malah akhire layu arep kulati mengerti
sebab kula wis hampir frustasi. Mama bumi, mamaku bos jabang bayi. Nok lusi sih masih anak beli. Nok lusi. Wah. No, nok ayu. Bawa rasa keyung-yung kelingan yawan. Angger kelingan. Angger kelingan. Najana dilipur. Benar wah. Cuma Kang Mas Saidina Ali sing bisa gawe seneng ning ati wah. Iya, iya nok ayu. Oh angin tulung sampai kaget kekasih ningun di anane sun rindu wis pengen ketemu sun ora bosan kono-kono. Oh angin tulung toto kasih kekasih ningan di anane sun rindu wis pengen ketemu sun ora bakal bosen kono-kono. Ibarat kembang sing cukul ning watu beli tambah megar malah akhire payu. Frustasi. Ya Allah, aja sampai frustasi nak ayo. Balik tawa. Ah, balik tak. Rawa kakak. Suara neng apa? Seka-seka ompreng, seka ompreng jangan kates. Seka-seka ompreng lami abang doyan ngeces. Ini tinggal ini. Diterima. Iya nih mana. Seka-seka ompreng, seka ompreng jangan jeruk. Seka-seka ompreng lami abang genang setruk. Hayang konon wong setruk sampe gagal ya wis ngeli. Sega-sega obre sega obre jangan pati. Sega-sega obre lami abang pernah mati. Pernah mati jenong kuno. Kok kan karep takon ya ta belik kuno. Iya tananang dul bocah lambe kuno pernah mati ku. Pernah mati ku. Uno, iya. Oli pirang wulan nang bisa nurut maning ku? Oli telung jam. Ah, sedela teman. Sedela. Ya pun bisa urip maning sih. Oli berasa telung kandak. Iti, haran yang mekaya, bun mah. Ya wis terus nang mati maning bayel. Emane eman masa mati ya? Ah, apa sih? Malaikatnya kejembrun. Ya aku udah kena ngapa malaikatnya kejembrun. Di akur nani neraka beli pada. Iya. Beli akur. Karena neraka. Iya. Karena wong sining surga ya diserawati. Iti tinggal ini. Mana mana aja. Aja main-main ya cerokoh kiri. Tadi aku udah karo sapa. Aku deh. Iya. Karo bangsa nasi kayak dan. Dasar bem melekate goblok. Wei, wei. Udah sembarangan. Mari ngomong. Malaikat yang diterima. Manro buka. Ada.
wahai manusia tarisan. Arane tarisan no. Yen mengko sira ketekan manusia loro. Yen ditaku dijawab sing jujur. Aja grogi lan aja gentar. Iya. Apa agama nira? Islam. Sapa nabi nira? Muhammad. Apa kitab bira? Al-Qur'an. Sapa mbok papa nira? Wata. Sapa putu nira? Arman di kang cek. Tukang semak-semak goblok ya kayak ngaret nyengsus nih. Namune lebih lagi nyelekin. Beli lagi nyengsus. Carongo. Bahasanya ketekan melekat aja grogi aja gentar. Iya. Emang kita takut padamu. Carongo. Hei, mbak kamu wis tuh ngomong kok aja pada telepak-telepak bae. Emang kita ngomong apa sih? Delengan. Malaikat wis tekan ning brundas bae ku. Dhuwur ben ngene. Malaikat kene. Iya ndak kune lamuk. Dikewong-kewongku manakat miangkat aja ngene bae aku kat manakat miangkat wong malaikate wis tekan ning bapuk malaikat ngumpreng bening dasa kita napa sikat lho sampeyan kaget sampeyan katon prase mesti mau lho lho lembek katon iku disangka kursi no plak agak-agak sama kono ya bu siapa? Takoni los mana? Peyong ana wong loroan ya? Iya lanang wadon lagi apa-apaan kono? Lah lagi apa-apaan ya katanya lagi apa intinya bu? Lagi makaman duduk bareng ya? Lagi kandaan ya? Sepasang si Jolian ya sepasang si Jolian marani si Joli kono nak? Iya anggapannya kula karo sampean ku apa ya waning bocah ku wengi. Ya. Tobat. Alah. Apa nah. Katanya kita ganteng boleh? Ganteng. Ah. Kita ganteng. Tobat. Lah. Aja penting protok ira ko. Iya dengan aja ngageli. Aja ngageli. Priwet. Karena wis dadi ane penting protok. Bocah ya. Tobat mas alah tolin deleng sampean ganteng temen iya kadlamun wis nyawang matane kiyep-kiyep damar kanginan matane nah. Tobat kang mas lamun wis nyawang cungren jentul kaya tomat Bandung Pak Jejeng lah tabuan ya Pak Cece cokop kaya ya nggak kendang goblok naku ngucap ngempak jeng-jeng iya nih man carongoh tobat sampe sawan apa hebat alam nyakitnya kumat dulu bocah kena sudah tobat kang mas ya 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 kosin delengaken sampean awak lenjang kuning kuning kita di kuning kuning tobat kang mas lamun nyawang wandane sampean singiringan kaya paku singiringan bibit rakyat paku tobat kang mas lamun nyawang singguri sampean persis kaya pamantri aduh kira duduk kabe baku mantri sindi bapong kah mantri sunat loh tobat kang mas lamun wis nyawang sing arep sampean wandane kaya plok kepentung kon mono bleng ngerti ana kono blok pentungku blok pentungku ari blok pentungku sing kaduan blok-blok bareng diparki pipi nang luntung ora apa wong lanang tak boleh getas ada sira pada sorot ing kasing turu jongkong kok turu cek banjur karo banyaki ngono geger-geger turu iya iya
Iya Kang Mas. Oh, nak jeng jeng jeng. Oh, non. Sedap nyetan. Sedap. Oke, oke. Unyuk. Saya. Lah, kelingan suka detail. Orang kena ditiburi rako. Nok, nun, aidun. Kurusan aku nok. Kian? Iya. Karo somai pun. Lakiane, lakiane, lakiane. Ya karo somai pun. Diwelo yen karo somai pun ko. Terangaken, terangaken, terangaken. Duten beya ora ganggu bosong. Belik, belik, belik karo somai pun belik. Ora karo soma. Ora karo kekasi. Kula mah lamun ta wis nyambung sampean gelangku. Hebat pasangan ideal. Lah. Hebat. Nang apa? Lamun di sawang, lamun kaya buah-buahan. Lamun buah-buahan. Sing wadon, sing wadon. Kaya apa, Je? Kaya buah apel. Apel. Sing lanang? Sing lanang kaya buah bernuk. Teng, mana teng? Nyol-nyol teng, mana teng? Iya, nih. Mana teng? Aja gak ah, aja buah-buahan, buah mablena. Oh, aja buah-buahan. Aja. Ibarat. Saumpama ning mobil. Diumpama mobil. Lamun sing wadone mobil apa? Sing wadon mobil Mercy. Sing ditumpakin adem, ditumpakane adem, anak asene empo. Sing lanange, sing lanang gandengan tabrakan. Ya remek popok arane gandengan. Mobil dog, goblok mobil dog, mobil dog. Mana sing tulisane dog? Yo ambulan. Aja mong mobil-mobil gak ah, mobil mah blenak. Mobil mong. Iya, mong mobil. Wis aja mobil. Jare sampean kaya apa, Wak? Senok karo kun bocah lanang kun. Iya. Lamun jaman pawayangan. Iya. Watone kaya Sri Kandi. Sri Kandi. Lanange kaya Gareng. Betara kala. Dudu Bitarota ceblok. Yang ditakon pengen di dalam malam bae. Sayang. Waduh. Cinta. Apa nak kono? Palangmu. Sayang kono. Sayang. Cinta. Woi, deleng apa? Namanya juga usaha. Kono. Apa? Ya. Saumpama. Ya. Saumpama maning. Andekan ku jadi bulan. Aku yang jadi bintang. Bulan kok bintang goblok. Bulan kok bintang. Dudu jenok. Kita napa lah mau dudu bintang kok. Karo lelawak. Kok sih gila-gila. Aja bintang. Lelawak. Iya. Andekan ku jadi pohon. Aku boy. Duduk. Pohon regu boy gede-gede. Duduk. Aku masih kembangan. Duduk. Duduk. Ah, aku masih pentilan. Duduk. Di atas kembangan pentil dan pentil gede. Duduk. Ular ningan iya. Dua. Kosong. Mas sayangku, cintaku. Oh, iya yangku. Aku juga punya yayang. Oh ya. Yayang. Ya. Jangan kau tinggalkan daku. Hatiku merana. Oh, ulung ya. Merene. Ya. Ya. Aku apa? Banget. Banget apa sayang? Merindukan Munda. Oh iya. Iya. Temenan mas. Iya. Teman baras. Apa sih?
aja malem-malem rako. Aduh banget ya. Bocah. Terus Mas. Golongan wek-wek. Yang. Iya. Aku baru kali ini bertemu wanita yang secantikmu. Aku banget rindu lan resnonimu. Terus bisakah ngupai kenangan kang sangat indah? Apa sih Mas? Kenang-kenangan lamun mengko anak jojo kanggo memori kanggo. Kenang-kenangan aja nyelet bedogan. Terongoh. Bocah kok. Wong demen kelingan bae. Alah. Angel digawa turune. Lebakin jodoh pasti. Demeni wong lanang sing wis anak rabine. Sayang. Aja watir wong ayo pengen ketemu aduh izin marek ya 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 aku ngerti nang apa jadi nungkenen kang ucir say say cintanya beli bisa say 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 padahal si akeh wong lanang sing lengoan apa wong ayu sok ngomong jadi kula mung demen sampean alah jodoh pasti senaja aduh aduh percayalah aja wajar ketinggal wong ayu nangi kaya nyanding ningiri. Aku masih bujang sayang. Pak dadi mengkenen. Aja watir aja melang wong ayu. Cintane bli bisa kelalen. Oh, aja watir sayang. Padahal si akeh wong lanang sing lengoan. Yeay. Tapi kula mung demening sampean. Sung selalu ana ngiringan wong ayu. Kang Mas. Kula karo sampean pengen urip mati bebarengan Kang Mas. Yen konon sumpahmu. Sebaliknya sung kate wong lanang di bakal gawe lara ning sediramu wong ayu. Temenan sampean ngomong mengkonon Kang Mas. Itu sumpahku sayang. Langit bumi sing dadi saksi. Iya. Sampean aja sulaya janji Kang Mas. Coba. Sumpah mati. Goyang sayang. Senaja aduh aduh nangi kaya nyanding ningir. Jadi mengkenen si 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 cinta lebih bisa si si padahal si akeh wong lanang sing lemoan apa maning sayang sebab kula mung demen bos jabang bayi ibu gendis
kanggo mama lura losara nok epa mangcapan sing manggungan sing manggungan ora ketinggalan lawan senok mini sing ranjeng goyang maning sayang janjimu lan janjiku ning kene disaksikan langit karo bumi eh tarik sayang ding ning sabar wong ayu cintane priye bisa kalen padahal si ake wong lanang sing lekoan sebab pula mung jumeneng sampean luar biasa janjimu wong ayu kula sampe kelalen iya jaring basane setelah ngutap janji madu janji kula pengen weru sopo asma sampean mas aku lali nduk iya aku Jafar Sidik Jafar Sidik kebalikane Siti Fatimah sun wong lanang mong gawe larang watun tak kawin blurung dikawin mas iya sampean Kang Mas Jafar Sidik pengen ngawin Fatimah Kang Mas kesiangan sampean apa maksud kesiangan dudu baik kulan nolak tresnane sampean nanging kawruwana Fatimah wis duweni sesandingan Fatimah wis duwe laki lakine Fatimah Kang Mas Saidina Ali ya dewa nata jagat betara jadi lakimu Saidina Ali Kang Mas Saidina Ali sumbul ketemu tutup maksudnya ingat Sayyidina Ali lakimu pecundang penghalang Gusti Prabu Songara kang gawe rajek ning setengah dalan ikulah kaurana sun keperintahan ning Gusti Prabu Songara memata-matai ning pengikut-pengikut yang Sayyidina Ali termasuk awakmu keluargane Jafar Sidik iya lamun pamrih lawan Kang Mas Sayyidina Ali pati masih ngarep dadi batu sandungan tumindak saliramu mula ing semono nyasing hadepan Fatimah muli ning asal tempat panggonan saliramu muli iya kabari basa ilang kidang kadalase maksudmu langkah lakine anane rabine tak candak tak gawa ning wilayah Bagdad sira Jafar Sidik iya tidak semudah seperti membalikan telapak tangan ilang muntah saliramu pamri kelawan Fatimah Fatimah bersumpah tibatan mulik lawan tangan hapa suka ning ati bagi serang nyimas sing perlaya hapa sing dadi pikarep saliramu Jafar Sidik Fatimah iya pinasti lepakin sira kurang ajar biadab keparat saliramu hong wilah yang sekarang jati buat ya Allah Gusti Kang Maha Suci musuhku sana ning arep kenayungan Fatimah semoga ayam mayuni salah suwiti ning musuh tantayungan Kang Mas Saidina leburkan Fatimah hancurkan Fatimah wilaheng lemah buta lemah budi santi santawiya Fatimah lir pinda layangan pegot saking taline isun bibakan ngumbar mendi awakmu keprage tak kejar biurung Fatimah mendekat dingin Fatimah ngelang pacul goang salah golong golok ilang aduh
mata bawangi sarang mama bumi santinge kedi sing dijenuk kajanani bayi sarang bapak tuane menangkane sarang mamaku munture kedi mamaku munture singeman bewek sarang mimiku munture kedi sampun lali sarang kang lora lo sarang kedi aduh Songara raja ing negeri Baghdad langkah manusia kang pojulinga papat iwal aku keturunan Ramanda Abu Jahal lagi andri tresna melawan putri Senopati Nalaga ing Mesir Papati Madayim kapan kane iki ngeling-ngeling mangkane li rumingkang di bumi singe mandewek sarang mimiku gue kedi sarang ngabawa hiti kedi mama bumi kedi minangkan ikan bayari hari sebenernya formalitas aku tresna lawan Jahri ya senyatane Songara mancing kepanasan yang Sayyidina Ngali ingat zaman semana ingsun masih cilik pertumpahan darah ogolan pati begalan jiwa Mesir antara Baghdad sehingga ramandaku kukur ing medan danalaga aduh culik kiram abdi gawa mendi siram mecul ram ayo menek aja rama calon menek dua iki cul ram mecul menek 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 sawangan go mantu iya mertua pulang kali sabrang kanan apa wisara kini jang dilepas semana abawahi sarang kang arti dulu yang ketik minangkan sing hormati kang emon ngewong lo sarang sing lemu lor dermaga deh sampungamu punten Gusti sebagian diundang Gusti gak berapa apa orang raja mengkonon mertua goh kok dikit ngaku mertuanya durung ke masra-masra najan ki jariah anak aku ya pasrah ning Prabu Songara pribasane kulaki beli weruh getih setetes beli weruh wulu selembar ilang ya kira-kira kayak kenen bae aja ilang-ilangan maning ya ku pasrah namo lolos Songara patut mengacungkan jempol janjine Patih Madayim benjang bakal ngantrakan putrine yaiku Jahriya ya trimanen ya sampean istirahat ya ya mangan hidangan sing bagus-bagus nggih kok kulane meneng nok ning kene ya oh delengan calon lagi sampean wis bener tega ya Rama ibu tega bu beli Rama ku inglap delengaken mas seperti ah mono dodok wong ayu calon garmaning si kakang Jahriya nggih Gusti mungkin sira wis paham ya
sederenge mbok menawa Siti Jariyah tumeka maring istana Baghdad kirang sopan nyuwun agung pangapunten Gusti. Mulia Songara apa maning sirat calon garwani aku salah segede gunung saumpamane pasti tak ampura wong ayu. Sebab Siti Jariyah sadar Gusti nolaka sing kaya ngapa budia sing kaya ngapa nangisa metu banyu mata getih mungkin Siti Jariyah beli bisa metu saking istana Baghdad Gusti. Bagus Jariyah. Isun Gusti. Sirawis dadi garwaku ya. Tolonglah aku payah sepirit seperti apa suara neng Jariyah di hadapan suami Prabu Songara. Tapi umpami Siti Jariyah boten memuaskan nyuwun agung pangapunten ya Gusti. Ora apa-apa wong ayu. Kangge ngormati Mama Bumi Santing. Sarang Wabumi lo sarange keding Mama Lura lo sarang. Sarang kangge Mama Wahid Aba Wahid. Sarang Mama Kuwu Muntur. Njaluk lagu neje orang duweni. Kanggo nok lusine keding sing ranjeng wong sing eman dewe. Kanggo bundai gendis nok ratna. Sarang bok tuane Bayu Galih. Semoga cepet waras ya Gusti. Jariyah. Nuhun. Engko si kakange tinggal atus dingin ya nok. Supet si bobon. Kok dingin ning ngarepe ku. Adus nah. Adule ana beli ku. Bukat ku niku lagi ning kana mau mah. Nang apa? Langkah sing gawe bahagia. Nang apa Mama Bumi losara sengsara sing kula terima. Ning endi kapan waktu ne Mama Kuwu Muntur wong loro Mama Bumi bareng selawase. Ning ati Mama Lure sing bisa ngerasa kenang wong demen apa Wahid sayang beli bisa hilang sing jiwa. Ningati cuma nangis simbok tuane galuh wong loro ora bisa duweni. Aduh Mama jaluk tulung ning sapa arep sambat nok lusi sayang sambat sapa sunora berdaya kaniaya teman nasibing badan Mama Bumi Santing rasa edan Mama Bumi lo sarang penasaran yenora laksana sedih rasa mengati tak lakoni. Nang apa Mama Bumi lo sarang sengsara sing kula terima. Nang apa Mama Bumi Santing sayang langkah sing gawe bahagia. Ning endi kapan waktu nek Mama Lura lo sarang wong loro apa bagi bareng selawase. Ningati Mama Kuwu Muntur sing bisa ngerasa kenang wong demen noklusi noklusi libakan ilang sing jiwa. Ningati
cuma nangisi duwe cinta bundai gendis ora bisa duweni bokat masih nyanding mamaku mamaku muntur sarang abah wakit mama lura lo sarang mama bumi lur sarang mama bumi santing nok lusi mbok tuani bayu gali mimi karni mama boleh nok rat naik keding beli ketinggalan mama haji kosimung ranjeng sarang mimi haji ropi ae keding bekas tuan rumah wong sing sayang bebe aduh mama jaluk tolong ning sapa arep sambat nok angel wong larangan sambat sapa sunora berdaya kaniaya taman nasibing badan nok angel gayan rasa edan nok angel sayang kono kiki eman sunora berdaya nok kiki nok angel sedih rasa neng hati tak lakoni kesuwo nok angel nok kiki nang apa langkah sing gawe bahagia mamaku wong demen nok lusi wong ranjeng sing bisa ngerasa kena ning ati cuma nangisi nok angel nok kiki duwe cinta ora bisa duweni aduh mama jaluk tulunging sapa arep sambat sambat sapa sunora berdaya kaniaya teman nasibing badan nok angel nok kiki rasa edan mamaku muntur penasaran yenora laksana nok lusi saya sedih rasa neng hati tak lakoni ya rupane senang teman senok dia beli senang kenang apa-apa nih kucit terakhirnya karo gong cilik oh senoknya pengen sing gede ora sing cilik bae para untung tupai iya boka tisun mah sampean kuno kenjel pak belegadus karo siapa sampean bibi emangnya bibi mirip karo no kenjel beli ini kan laka papa nih wong jarep pengendang mengarani bibi darani no kiki aduh ngecek kok kesamaran begikin pengendangan asing naksir aduh istighfar nang istighfar inget wong ning rumah bibi nah. Sebenarnya bae Siti jari aku sing mau sedih bibi kepengen melayu-melayu ke pribian tapi sampean kok bisa mancing ning istana bi kebeneran prajuritnya pada bobon wih hari prajurit silaka sing mau gak bibi cuman singaran Prabu Songara mau kun jaluk digerendengi jening dek Siti Jaria ditembangi cuman kayak makelempon beli dongol-dongolku singaran Prabu Songara ku kaya ngapa wongan ya mungkin lagi nome mah ganteng bibi barang tua marahinnya kayak ulan naga anu lancip ya ya mengkanan kako nukir-ukiran bibi gimana beli dewekan ya karo siapa karo semangun
Kang Mas Semangun? Iya. Endi bi Kang Mas Semangun iki gage kongkon meneh bi kulane kepengin balik bi. Ya maune si bokatan ana Prabu Songara dadi menang sunden ing kene ya kopi bi dingin. Oh, barang tapintip dingin. Iya, barang sakin langka mangkon manjing teh ya. Gage bi kongkon meneh kulane pengin balik beli tahan bibi. Senoke pengen balik. Pengen balik ora betan ing Bagedadku. Pengen bobo bareng. Iya, pengen balik ning Mesir ning panggonan dhewek. Iya iya. Kulane nek tengen deleng Prabu Songara ku. Iya iya. Tapi Den. Mene. Ya Allah Kang Mas. Halah. Kang Mas. Ya. Hari sampean sing pundi bae Kang Mas ya Allah. Siti Jaria kangen ning sampean. Uro dhewek raye. Si Kakang si Ar Islam raye. Kok anok. Arep takon ya. Tapi aja blenak. Anune mak umure mak padha kene. Dibeli padha, Bibi. Sing arane wong wadon bagian umur durung sepira gak awake gedhe. Oh. Umur mah beda 2 tahun tua Kang Mas Semangun. Are Semangune pirang tahun? Kang Mas Semangune selawe. Kulane nembe 22. Semono gedene ku 22. Iki are sampean kae beli momong sing cilik mula bae. Bongsor ningan. Ku. Namun jek kulane umur akeh mama segelem Kang Mas Semangune ya Mas. Are tanggane Bibi manok umur 35 tahun ku masih semene bae. Mas, aja kakean catur gunem mbok ketangi Prabu Songarane Mas. Ya, balik yo ning Mesir ya, Mas. Sayu. Ih, aja sampean mah. Ah, aja si priwet Bibi. Kene ngamuk Prabu Songarane. Maksude kader ga Prabu Songarane kan lagi turu, terus matane ke surat dabrik katon kan Nabi. Mau gak siti jari yang tengah kerayang kerayang nanti jenok alu terahum ya bisa rasa terahum ya berarti wis tua masak ketengera sampai enak aku siti jari ya biak konan ya Mas la ilaha illallah jadi ini bibi sih ditinggalakan gini harap nembang ah harap nembangnya Angel karono Kiki wis beres awak ah retak cek turu bareng palingan suaranya blogger. Sejen. Ya sejen wong eka. Siapa sira? Kula ku. Nyanyem. Apa ne Jahria? Kula bujange. Jahria yang endi sekien? Boka sampean pengen weru Jahriae sekien digawaning lakine Den Semangun. Oh, metu sing keraton Baghdad. Iya, digawaning Semangun. Gawa Semangun aja mengharapkan selamat nyem. Metu sing keraton pasti mati. Mati dibribuh ning prajurit panah, prajurit tumbak, prajurit pedang. Koga Gusti kula arep takon ya. Takon apa nyem? Emangnya ning Baghdad kula kawong lengot tah. Oke. Ya ari sing aran Siti Jaria kan wong duwe laki. Ukume kita wong Mesir sapa wong sing demeni wong duwe anak laki kun ukume dosa. Tepat. Nyanyem ngomong iku bener. Yen wong lanang demeni wong duwe anak laki iku dosa. Dosa. Sekaligus dosa sing ora bisa dihampura. Benar. Naing sira kudu werunyem. Dudu tresna sampai ati ingsun lawan Jahria. Madayim panglima tertinggi ing negeri Mesir. Iri hati lawan Sayyidina Ali. Justru Madayim menerima penglamar maring aku ora penglamar paduan. Iya. Penglamar kun agung gayar laskar-laskar Mesir. Pengikuti Madayim nyerbu maring Sayyidina Ali. Iya. Termasuk pepatiku Japar. Lepas saking panggulan angkul sewijin yang Sayyidina Ali asti yang ketemu bakal pertumpahan darah. Termasuk aku. Iya. Ramandaku terbunuh maring Sayyidina Ali. Abu Jahal diseret sing negeri Baghdad petakang Mesir aku sakit nyem. Jadi sampeanku Gusti Prabu Songara pada dasarnya medendam kematian wong tuane sampean kenang Sayyidina Ali iku sing dadi lantarannya nyem. Tapi sing diperalat yaiku kaki Madayim. Madayim
dasare kaki madayi najan pepati Mesir wonge bodoh sia Gusti. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aduh, kaki madayi ya. Nah, terus kelanjutannya pripun saking ke Gusti, sebab prajurit sekabiane sing digawa ning Sayyidina Ali kinki wisana ning lapang perang Baghdad wis nunggu ya, wis nunggu, wis pasang bendera habang bener menantikan songara tekap pertumpahan darah. Iya iya Gusti. Nyanyem tinggal hari nyem aku harap ngeladeni Sayyidina Ali. La ilaha illallah. Lagi sore perang ngesukakane perang Prabu Songara kelawan Sayyidina Ali. Eh jam pira mari nek iki kone bakale? Lha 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 arep sipul ya sampe di katon dalan. Anain gue udah lo masih dul pokedan kaget sampenan angenan pada bubar kabeh bubar mendi mana kok mendi bubar kabeh wis angen-angennya gak bubar kabeh wis orang yang kena-kena ya orang dul nun sengitakan temennya dong kita merongokakan suaranya sinden cik cik ngumbangi sinden sing ora tampak dosa dul pikir-pikir mas sinden dosa melulu ya dul piroku sembarangan ngumbangi sinden ake ake anak mantu putul kok sih kaya sandiwar warga berencana kita mah dulu sengit payah yakin nih sinden kusira dul kong beli kakein dosa mau beli kayang konon ora dul anong-anong jedul anong-anong jedul ih lagi pada ributan apa sih cah apa sih slet lagi bagi-bagi jaban ala pada bagi-bagi ya dul bocah kuari apa-apa menang be badut mau koko be lo bocah kun kosi tenggelan payah kesrot ngomong angel kecot sik
bocah kudul nun iki cakis ina sengit ndelengaken sinden ko sinde bawane nang apa singawi corek tak rongok-rongokaken wangsalan lakasin peta-peta ribe sih anung-anung aduh mamaku wu iya tembang boleh ditekuk teluk bener mamaku wu ditekuk teluk lamun anak rapine mah dicobrak kono sinden jelagi apa-apaan laki kita ditekuk tadi teluk oh non anak maning sila serot anak maning aduh je mamaku wu kembang boleh woe sagu wong edan ari wong beli geblek mah beli kayang konon ari kembang boleh ya woe boleh laka kembang boleh woe sagu kutul salah ya ari wong beli gede dosane mah mantake getune kayang konon ya kunu siradul disalahkakan mah beli terima diterima iya ya diterima nengan diterima apa nih wong wangsalan dia sing sore lah kasing peta-peta eh ada teh bakat sinden makanya konon eh dul yang buanu nih setitik karik sinden kira ada jujur konon kadul aja temen-temenan kok sih ya anda pengen ngurusin jujur enak ya anda nengan sing bener kadul sing beneran sing banyak anak iya kebiran wayo-wayo silah mewiki silah merapa-apa kok anak sinden sing jujur indahnya jangan dapat anu ku artinya zaman sekian ku ayah kene eh sinden siapa ika Haji Duryani ayy jadi sinden sekine jadi sinden kena kayak duryat iya ya yang jujur kuno jujur jujur belajur eh tak saweri 5,000 sirah wah busung dipaining bapak panitia yang kope delat mani murah temen 5,000 ya kun mak kuno kanggo DP kanggo DP iya iya lo lo DP DP ah? Marapinya kecot DP kecot kira mari apa-apa ku eh kita kepengen ngerokokan kenapa nih sinden sing jujur kaya ngapa wani piro 10,000 lah mana bisa nembang mas sinden ku nanjakin maya nanjak toli dibayarin nih nok iki oh iki iya ngurung apa sih serok jagian tolin jaluk 10,000 nang bayar sinden Duryani pokoknya lah menerang nembang wong pada pingsan iya deh lo eh sih ada kebencana apa sih dul ya saking gagak sih oh saking ngenes sih ya iya kita ku pengen sih lah ngorong-ngorongkan suara di sinden sih ngenes ku lah menerang nembang iya iya noki kiki ada kata gering gak pake idi isilan ku rombongane virus apa sih sik ya kok sih nyembur ya tuh yang sawan gerigis sih ramu cang apa nih koros yang rompong sih dah sebelah eh ini cong kayak gak mana suaranya apa kan soang soang liwat mau eh repot kita masih rana abung dagangan es krim rongoken ya iya sro kita nesing anu kak kita nesing harap sawer kan dengeken ya iya iya pireng lah ya lelah lo bucak unor terap-terap ya wis mulai itu loh lah ilah ilah eh betul kita wis ketangkrang tengkrang pengrokokan sinden sing jujur ku oon silam kaya wong arep mencak bucak wari apa-apa ku suwe payah arep ngerosapi tembangane wong iku dilamuni oh dilamuni dihayati kita neng ngayati priwe carane wong ngayati priwe situ kaya ngapa sirap bisa beli ya bisa ya pinter si tangan jadung kaya arep mangan la ilah lo rebel pay sinden yakin sinden kudu dibalek di nembang-nembang bruk sirane kum jentul koplok lah lah lo jentul kaya wong tugu kocoran bocah tuh edul kita mah wong arepan sawer kuasa arepan kaya ngapa baik gak serok sindennya terap ih watuk dingin dah sinden la ilah ih mimi tasun lah beli watuk batuk sih lah dul ada teh bakal sinden larangan mah eh konon iya sinden larangan sinden kaya sinden doblang Alhamdulillah. La ilaha illallah. Eh, dul. Kita kus ketangkrang tekreng arepan joget jaipongan. Sinjene, bismillahirrahmanirrahim arep modar meklesek pe sira kudul. Eh, langkah-langkah ke sinden baca bismillah dikit ku. Eh, konon sinden mana-mana ku padu. Mak ngomong wae kok. Iya, iya, iya. Ambra aja bismillah dikit. Ambra aja ketekuk ilah ketek. Yang berancak kepentu tadi kecekluken. Iya, iya bener. Siapa jare sinden bae? Nah. La ilaha illallah watuk maning wah. Hai coba suara ya iya suara tuh suara nih besok mana ya iya mantan apa ndoge lo udah kalau ndoge cakup ya diraksa dewe kan ndok mah hai iku aku temen suara deh eh kewanggung yang menengah dingin saru karo suaranya kewanggung lelah lo watuk maning eh watuk banget temen sinden iku sih nang saru nang kun an awas kuneko hai cilikan kudul kurang duwur dul kau slek
waras ya kan? Iya aduh pocak uwan jatuh wangsal wangsal nacan wis iya karya bapak kok kembang bolet woy bolet bener jujur kayak konon kang koset bayet cangkem memelet karpan kesarat kun makunu duh bocah ya dirongok-rongok kaken wis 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 aja kembang bolet ganti aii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 
Lali guna lali gawe mang marguna digawa weng we. Ya Kang. Iya iya. Eh weng we nek kurang mana temen gawa mang wargina ko. Pocek kaya laka sejene. Ganti-ganti aja mang weng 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 we. Hai. Duh. Ya. Ya Kang. Iya iya. La ilaha illallah. Iya iya. Bangsalane apa? Iya. Rujak semanggen, rujak watu. Loh loh. Pedulnya sirak warpo dari manusia apa sih dul? Ya Kang. Ya iya warpo dari sirak. Oh. Blesak ke bagian sing penting mesugi putu. Lah. Kus blesak sugi putu pisang sirak ya dul. Ya Kang. Ya iya. Arep mempani bae putu. Ganti-ganti aja si sugi putih sing bebasan bae. Hai. Ya. Kang Koslet. Waras wong ayu. Ya Kang. Ya iya teot iya. La ilaha illallah kita mengkel temen ya. Rumbak kenjer digawe masjid. Wong edan. Dul pasir semen bega durung tentu jogrok dadi masjidku. Ya Kang. Iya iya. Mung sing dadi pikiran rumbak kenjer kudawane sakilan-kilan dul. Pirang tahun gawe masjidku. Bocah ya. Ya Kang. Iya iya wangsalane apa? Rumbak kenjer digawe masjid. Ya bener wis lanjut dapat jare sinden. Rumbak kangkung digawe gunung. La ilaha illallah. Aduh, opo jare wong bledan dikaya ngono. Ya Kang. Iya iya wong ayu tampak raine. Aduh, hai. Masih bae ya. Ya Kang. Iya. Kang Koslet. Nun. Lah nang bingung ora nang dodok ya. Ya Kang. Iya iya sayang ana apa sih undang-undang baekku? Mangan. Mangan apa sih? Mbuh. Lah. Kita mengkel temen ya. Cawane mangan apa mbuh? Kira yo keder sing ditembangi ora sawer-sawer. Undangi Kang Koslet. Ulang kali sabrang anak kayak kono. Bisa. Hai. Nah, kayak kono. Ya Kang. Iya, iya. Kang Koslet ya Kang. Ya karuan sayang. Apa kena mau? Lah. Ulang kaling sabrang wetan. Ah, ora sabrang kula ta, Dul. Ana maling digawa setan. Wis dol. Wis dol. Bayar gak Kang? Lah lho. Yang kono kiki ne durung sawer di botok rupane kok kayak terang ya harus bisa sawerku padahal sih kita garap kejedak mau ngedeteng lalu lo kayak kejedak oh kira mak cik kok ya apa-apa hei nurjul hari duduk kalau nurjul orang melu-melu kok sira mau beli percayaan dulu. Oh, siapa sen? Hah? Siapa? Ya biasa. Oh. Kin kidul kang nang sinden. Ah, kin nang sinden. Oh, ya sinden re yang beli. Iya. Kang kita. Iya. Ya bruk beli. Ai bruk beli. Kok kita manjalukan mimi gendis. Slet. Ana wadah omong sira. Bener kedul. Urupan koplok. Urupan karo kuwen. Ya iya. Bocah mah sinden. Oh, bocah mah baik ya. Dibaca dingin ya dul aja dibakar nang lah lah lo bocahku ya tulik gugat dul antar ke badut koplok ini lah lah lo us badut koplok pisang maling-maling aneh silaku ya oh iya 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 ya Kang iya iya dul nun kian kising wakaji sing wakaji wakaji siapa mbuh dah lah lo kira mau ngomong baik kita ngekedron wacane ari apa-apa tulisannya wis lembut-lembut cemene-mene semono tulisan wadag-wadag ya yang bu kita mematan wis kenang pin 14 hah? Ora bisa pusuh ya dia yakin demi Allah bisa ya cemen telik beli sirane kok aja beli bisa pusuh dia salah sirane hah? Dia salah ora dulu anu dia utang hah? Dia utang beli
ora bisa mau kaji. Dul, dul. No kendel kindul. Tuh, no kendel. Iya, ngupai pire no kendel. Ngupai 20 retong. Wis kok mau mangap-mangapa sih lama kaya ulalana. Ya, dul. Palsu. Hah? Palsu, bilang mele palsu. Ini. Ya palsu. Ini palsu. Iya. Si wingi ku. Ini palsu. Iya, ora payu wingi yang tuku ku duit ku. Menek. Anak gambar gua kayak palsu. Palsu. Eh nyopet mangkana beli mobil. Oh si mobil gila temen garong baik acara nganu gua. Disangka darani beli durung waras. Empu perasaannya masih ramah. Wis waras kalau setas di belok dah. Oh. Kau sentok orang lebih pilih situ dul. Dul. Pokin macannya sekalian banyak dul. Iya. Kita ku sirak mikiri keprek artinya kah? Nang apa keplek? Pegel sirak dul kita ku. Pegel. Iya pengen minum mana kah? Minum ya kah? Eh kecot. Siram akun je, bocok gunor ya, nan bae. Dul, nun. Cara dewek mak kita ki lagi ngenteni majikan sih dul. Majikan. Iya. Majikan siapa? Hah? Majikan siapa? Majikan kita Wenangun, ay Wenangun cuman ini, Winangun. Arja Winangun. Iya. Iya bae. Bocok gunor ya apa ya, lagi ngenteni Winangun sing lagi mangun tapa. Ada mulus sudah set. Ah. Mulus. Mulas, sih malasan baru apa-apa. Pengen ngisi. Pat lah lah, bucok itu apa saja sih? Adul mampu kah? Manusia ku kayak konon payah di soek cangkem. Sejak, orang mau bongke jujur, Slet. Itu masalah jujur, ya. Ari wong mah, mending keprek ya. Artinya keprek, ayo artinya keprek. Dul, nun. Ya batur anak kita orang sementara. Ya tak batur, koplok. Bagaimana kayak kenen gak orang? Iya. Mari ngenteni batur kita. Iya. Arun siapa? Eh, sun siapa? Tukang kreditan. Ya, lu bukan tukang palak. Tuh, kredit aku nulain pada yang lain, dul. Dagang manuk beli kuno. Hah? Dagang manuk. Dagang. Ah, celamit. Hari apa-apa ku? Nyengitakan temen si Sira mah plek hari apa-apa uripku. Lala ditutup. Ada menyeng temen gak plek Sira mah uripku. Sira mah apa-apa ku terampil tangan ku koplok payah tua-tua. Eh, kita naus. Jauh kemana ke nginu ke comberan ke izikan plek ya. Sudah kalau kita nen, pokok kecoperan. Sudah aku menusa apa sih? Kita siran entel kita apa sih? Ada buat kita mana kan entok kira ko? Lah ada lo koslet. Bocok udah tak kau pengen ngiyung di. Eh, kita kan ngoleh di Semangun. Iya. Lu ngaki siapa? Aja jorok koplok. Ah, ola siraku beli bareng-bareng siraku. Bareng-bareng mata niru. Kita masih mau ngomongku sampai tekan ngubangi sinden kita. Oh, kita kan lunga-lunga aku sih mau koplok. Ya lunga-lunga ke siram makari. Kita masih mau koplok bae. Lagi apa sih? Idi keplek ya tua-tua ke siraku joroknya plek. Jorok sirakan kita ini apa jorok? Ya duit-duit mana yang beli rebutan ya banyu beti lobok-lobok siraku ya. Aus. Sira pengen nginung. Ya sopan orang, ini bocah. Sira batur siapa? Batur keplek. Keplek batur siapa? Bocah timbangan. Apa sih? Orang kenal kalau wong timbangan. Ya keplek batur kita. Iya sira batur siapa? Batur keplek. Keplek batur siapa? Batur kita. Apa? Ya kosong beli. Gawes. Kira-kira wudhu cici tu kelewat. Bu temen gak wudhu karo sih. Baju segelas kira-kira bareng. Mong, ini tua-tua kepengen aku tak ke batur bayar mak. Berarti sirake beli baturan karo kita. Musuhan. Biar musuh nar pelir rezeki makan kita. Enak ya. Enak. Sirak wajah jorok temen si keplek. Sirak ne pengen minum. Lo pader nyotol. Eh pader nyotol setitik. Ya bagian setitik caranya si sopan orang koplom. Ini keplek ya. Kita ya awas sirah bakal sirah mati beli taklah jadi ini sirah penting kalau saya kesegus tua bocah kok eh sirah anak gak pengen nginung ngomong punten konon kang koslet bodoh kok si kang bocah kuen ya kok si ngomong ah punten konon jaluk banyune ya salah aja selet ya salah goblok sore boy iya sirah boy kayak rombongan emon mana mana sebelah kanan ah risik kita mah tuh lagi mampu deh amis supaya mampu apa sih kan kita ada wah jadi obok obok aja corok mandok tangannya mandok oh ori apa mandok tanganku wenje eh tanganku mah kula cebok ya sih apa sih corok apa nih untuk gue aja
Mene mandok. Wah, sira mari ngomong jorok. Iblis jorok pri apa kenyataan, Plek? Sirane mandok tangane koko-koko. Punten kono kak, aja tanganku tak dupak nih. Waduh. Eh, sira kursi kakang. Kokong, mbuta mandok kakang tangane cilik-cilik. Mandok kira tak buang ke. Alas, Plek. Wong ku aja sok nafsuan, bakal wong nafsuan sira tone struk. Yo jangan mandok beli. Aja tanganku an tak buang di banyune ke. Ah, maning ngari apa-apa ku. Bocah ku. Sing sop. Lah lah lo, kaya wong arepan banyu wudu. Sing bener tangan siji ke. Kaya konon. Ya. Kira mah wong inung kaya wong lagi gegeli Bandung. Bocah ku ya. Sing bener goblok. Imrojol. Ya bulan ini ketangannya aku sih rapet mandok maning mandok kok iya yang kita akan kaya tamah mancing beli eh masa hubungi lubang ke yasu bocok kok sih ramah apa-apa kayak gak aku tibralu mancing beli sih ramah apa anu ini makrunya anu ini meyakin jul uang kayak yang kena yang ketunya awet turi peja padahal maka sih ngarep-ngarep nih kanannya mah kegian ke akbar sugi korak harap mencik ngerti kita gari kira-kira singoli ya singoli sirane mangap cakep aku ya hari apa-apa rupanya aku kaya konon payo siram kegian ku mangap harus batur mang sirak rahinnya terus kebos prek sirak mau minum dia kita kreatif bar ya itu karo wong tahu beli masih pengen beli yakin tak kentok-kentokan ke bosong hari apa-apa lah gue lari gari pengen nyindung iku ngomong men duduk bosong tak buang ke jagian aja guyonan melak belikin mau beli guyonan belik hari apa mendak anunya mau bucak ayak konon lebih tegel yakin ketunya ku awet keding konon kan jagian mulanya gak sih nang sih aku sing karo bebaturan kudu nurut hari apa eh sih nang ngimu kayak wong atan aja aduh sih nang ribut pe mati banyu semene pe gak ya wis gak salat hari sih rek bocok kori apa-apa ku eh oh dingin gari kita kiarpan ngobrol karo sira ngobrol masalah apa sih tak karo sira iya Aris kita karo sira. Aduh. Mau apa ngobrol kin? Ngobrol karo apa? Ya karo sira. Ya ngobrol masalah apa? Ari masalah semangun. Heeh. Lagi mangun tape. Mangun tapa. Ah, mangun tapa. Ya mangun kelapa. Tapa. Ucak kian. Keplek ya. Goblok temen si tua-tua gak ngomong salah bae. Mangun kelapa. Mangun tapa. Ma ngun tapa apa lah kita mengkal temen yang sih aku nyaplek urip keding ketune gah mangun tapa iya nih gunung selaur ini gunung saur gunung haur selaur jenyak ah kita bahas selaur sih maning rabine kok dewek nih gunung haur nih gunung haur gunung haur iya gunung apa gunung selaur la ilaha illallah haur haur di kandang haur dua gendak kenapa sih kononnya ku dua aku selat kirain akan menyawak siraku isinya masalah apa yang ngomong aku jemberakan gingki sing wak haji wak haji sugi pari iya aku matempangan sing wak haji mantri wak haji mantri iya wakaji mantri ku haji sutama iya sutama sing duwe kawasan kota Muntur si wakaji angel iya yang di kota larangan temengkel temennya belakang siraku ya kok tinggal kakaji iya ingat dudukan menduduk haji kan apa nok angel eh bapak rasa kitaku ada cuma di Paidul kuno di Paidul ada surat datangnya dari wakaji surya siapa mantri wakaji mantri
Iya, ingat. Bapak Haji ya, Sutama. Sutama. Nek kasing duwe kawasan Kota Lawe. Mutur. Apa jelawe? Kembang golet, kembang golet. Cik. Aduh, ya. Ya plek, dicompone lagune mapa bae. Yuk disenggol kanggo Wak Haji Angel dari Kota Larangan. Sepi nang. Serat. Tonggoni nang. Lah ke piano ne ora. Ya ketemen, aku mau beli melu-melu kan ah. Oh, ya. Jumba suci kang gotang aku. Nak cerongo ek bal. Apa sebelah kiri berubah? Tekati sun. Siap. Wong demen kelingan baik. Yo, Michael. Sayang wis ana sing duwe. Yang nok iki. Rasa pegel ngentenane. Ngenteni sapa sih slek? Tak tunggu kapan rancane. Suki iki slek, sumpah mati demi Tuhan. Cintane bli bakal ilang. Rasa pegel ngentenane. Tertunggu kapan randane. Let no kejel randa. Ya ra. Wong larangan ku. Lah, are no titik pada bae. Pada bae. Iya. Bocah di, bocah larangan juga. Larangan. Intane suci beli bisa kelalen nok wong ayu kakang sabar ngintane senajan senok wis duwe sumpah mati demi Tuhan cintane beli bakal hilang. Iya karo Wak Haji Sutama. Rasa pegel ngentenane. Tak tunggu kapan randane. Randa tak beli slek. Randa nok iki maplok. Nok Angel, nok Angel ya randa. Lamun dilamar ya los mana. Penglamarane tangan cinta. Iya. Nok Angel. Oke, gimana kasih gimana ah. Asik. Nang apa hati pridaman wong sejen cinta suci dipisah kelalen. Wis duwe lagi sumpah mati demi Tuhan cintane bli bakal ilang kakang ana wong sing ngawasi bayang tenane tak tunggu kapan randane slet wong lagi ngentel-ngentel ini terus kaya-kaya aneh mah plek. Iya plek nun yuk plek kita pada nyusul majikan ayo. Plek yuk nyusul nok Angel yuk yuk arnok itu yuk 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 plek kirsawan kula korban sampai tang Riki Mawon perjumpaan kula kalian kasaf ya karena ten mengingat Chandra Sari Onji Sonsen pindah kota kebulen kados pertunjukan Chandra Sari cukup sampai tang Riki Mawon. Kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perbios, bye bye. Si Chandra Sari.